landhak unduring perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung keng rayi ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ming perkara sampean dasare ngeboti Asuna Prabu Ndrawati sampean mentala nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanana adimu Kuwalon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu Kuwalon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Nek ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya Gusti. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe, manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora kelakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora kelakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, si aku ndek kata-katae. Oh iya. Karo mikir karo iki nang ndek kata-kata sik terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lho, nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa Dundang Bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Dian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok dadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel luwung Bagong mati nang negara Ngamarta bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora Truk. Nek arep mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme Truk. Ila arwahi almarhum Ki Sena Nugroho sing lila ta'lamul al-Fatihah. Iwang Murbeng Ngrat mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati sarawuh paduka keparenga rayi para ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapepada paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabing Ndarawati sesemban kula
Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestungkara wayah tur jagat. Nggih, Yai. Sakanantong bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asong pambaginipun Paduka Yayi sampun kula tampi karya bombong. Birawaning manahipun ing Ngaraka Indrawati. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawula non nggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisemanipun ing Ngaraka Indrawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Sumawana Koko Prabu Baladewa. Sarawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datulaya Praja Ngamarta. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula sawanipun ing Ngaraka ing Mandura mangya widodha Niskala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kepareng ingkang Ngaraka ngaturaken salam taklipipun ing Ngaraka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Puntadewa. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura. Yayi Prabu. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Ngaraka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sakmangke menika. Yayi Prabu Puntadewa. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku Kadura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang ora Kudaraya. Tak tampa siya diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang wae tampan ana ndak gegem dadiake jimat Kresna kakangku. Ora liwat prayoga nunggun lenggah. Iya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Apa dene bule kakangku? Aku ngaturake basaku Katura, bule kakangku. Werkudara kadangipun Kakang tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ing Mandura. Ora liwat pangestunipun Kakang Janaka tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Arjuna ya wis kurang kepenak. Ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Datulaya Praja Ngamarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Nek kula sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi andadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Ndarawati. Bilih kelenggan mangke Paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ingkang rayi nedyang rakit arata kencana kinarya methuk Paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji ampian Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Yayi, nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken Marwata Suta manahipun ing Ngaraka ing Ndarawati. Namung semantena kula suwun tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten saktrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata ing Ndarawati. Krana menapa Yayi? Pangrengkuhipun ingkang Ngaraka ing Ndarawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng negari Ndarawati. Kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan. Kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinju dhateng Praja ing Ndarawati kaecalna jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi.
Ndarawati karengga kados dene negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyos sing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang saklajengipun keparenga sak mangke suka paring pangandikan menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak pun Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadipun mraping para kadang sentana miwah rayaka ing Ngamarta monggo Koko Prabu kula kanthi Positorum Kasiring Samirana mrih Sekar kadok ngas kandanya mawe raras renaning driya dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang raying Ngamarta krana dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu bilih rawuh Paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang Paduka para Pandhawa Duh Koko Prabu mengko raos kados pundi dene Paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabing Ndarawati Yayi mugi andadosna ing kawuningan estunipun sampun wonten tigang candra etang kelengan ingga dinten sakmangke menika negari Ndarawati kados ketaman welak ing Jawata negari Ndarawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandering katindaken gagar wigar tanantuk karya nalika semanten ingkang raka nglampahi sarena narite sesemek ron raja mula bebantal buta sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang demeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot ripotipun ing Raka ing Ndarawati nyuwun pamunten Yayi mboten marah-marah pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten namung wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun keparang sowan wonten negari Mandura. Sareng kula suwuni priksa apa ta sababe Dene Yai Prabu keparang rawuh ana ing Praja Mandura. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih negari Ndarawati ketaman pegebluk mongko madal sairing usada. Tumuli nedya nganthi ingkang raka ing Mandura sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati ingkang raka kadhapuk dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samiyaji. Sanget boten kinten bilih negari Ndarawati ketaman pegebluk ngemadal sairing usada. Tuwin kula boten badhe ngetingalaken labatanipun Yai Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila Yayi
Seru sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura. Wonten sukuliraning penggalih Paduka Yai Prabu. Hamba bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu ing Ndoraka. Koko Prabu. Esti ning manah Pandhawa mboten badhe selak. Namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak. Nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mula ingkang saking menika Koko Prabu kula badhe ananting dhateng sangganing para kadang namung saderengipun menapa kula dipun keparengaken sak mangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sak kadang supados saged ambirat penandang ingkang tumanduk wonten Projeng Ndorowati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawut ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negaring Ndorowati saged waluyane Remelta Majati jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada pusaka negaring Amarta. Mengkaten Koko Prabu kasinggihan mekaten Werkudara. Nggih. Monggo penemuning Siadi kepiye? Yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling Projeng Ndorowati Barep kakangku. Ora jeneng aku mbelani marang Kresna. Nanging elingono yen to wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung pepadhang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalau Kresna kakangku. Mulih ento panjen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada saka pangiraku maragake paringna marang Kresna kakangku supaya negara Ndorowati bisa padhang kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas. Ya. Arjuna kula paring adhawu. Penemuning Siadi kepiye? Mboten marep-arep pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yodipati. Namung kula sarujuk kaliyan menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Koko Prabu. Mengkono Yayi kasinggihan mekaten. Nah kula maring adhawu Mara Siadi Darbeya panemu. Kula ugi namung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yodipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Kelima Sada menika dados sarana berat penandang negaring Ndorowati. Menapa mboten langkung prayogi menawi pustaka Jamus Kelima Sada menika tumuli kacaosaken dhateng Koko Prabu Ndoraka. Yai kula ya tak tampa kang dadi penemuning Siadi. Sedewa kula maring adhawu. Apa Siadi Darbe penemu ingkang beda kelawan kadang-kadangira kabeh iki. Kula nuwun pangapunten. Menawi dipun keparengaken lan palilah Paduka Koko Prabu, kula gadah pemanggih ingkang sakinipun benten kaliyan para kadang sedayanipun. Menawi dipun parengaken munjuk atur, ndak keparengake Yai Sedewa yen perlu mara maju Dimas Ragil kadangipun Kakang. Ratone Ratu Tama Padipati Lino Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi kalyasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra rupita kang reribeti Yai Sedewa Darbe penemu apa? Nunamit pasang kali mantabe. Tinebena ing ladone Demawang Tawang Tuwang. Nuwun mapunten Koko Prabu. Ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjuk ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngengingi babakan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada anggenipun badhe dipun sonambil dening Koko Prabu Ndorowati. Kula nuwun mapunten. Sepisan kula badhe munjuk atur bilih pustaka Jamus Kelima Sada menika
Menika pusakanipun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada menika badhe apes jayanipun tegesipun menawi wonten tiyang kang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejahipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka badhe dipun suwun ngambil dening Koko Prabu Ndarawati kula nuwun pangapunten. Menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun kados mekaten mbok menawi kula ikhlas, mbok menawi kula ikhlas. Namung gandeng pengendikanipun Koko Prabu Ndarawati menika paring dawuh nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih. Ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada mila. Menawi Koko Prabu Ndarawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh dayanipun sami nglilakaken nanging kula nyuwun pangapunten menawi sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka Jamus Lima Sada Koko Prabu. Sedewa Wonten dawuh. Aja kumolancang ucapmu. Aja ngawu gawar. Aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggep bener. Nanging ora bener tumraping sapa wae. Kowe ngerti ora Kresna kakangku wis sapa? Inggih, menika kadang kula sepuh. Kejaba kadangmu tuwa. Menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa. Ateges Pandhawa iso kaya ngene kahanane merga dibantu dening Kresna kakangku. Kenapa ping atase Kresna membutuhake pustaka Jamus Lima Sada teka kowe nggondheli pusaka negara Ngamarta. Nyuwun pangapunten, Mas. Kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal kula mboten ikhlas kula ingkang nggondheli krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nuwun pamunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta turta kula nyuwun pamunten wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nanging atining menungsa sapa sing ngerti kula nuwun sewu lho kula mboten cubriya kaliyan Koko Prabu Ndarawati mboten. Namung samangke kathah telik Mangendrajala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ingkang namung badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa menika kathah lho Kakang Mas. Jagat rupatula manus maning dadalan. Wah, buku arepe dhewe. Lah kok seklimah tembung Sedewa kok nyelenthek talingan ngilani dadane wong Ndarawati. He Sedewa, wonten dawuh Koko Prabu. Mesine kowe ngerti yen to Yayi Prabu Ndarawati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawunge Yayi Kresna kalawan para Pandhawa kuwi ora menghitungan dina, nanging wis tetahunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Yayi Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo Cubriya karo Yayi Prabu Ndarawati. Nuwun pangapunten Koko Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Menapa kula aturaken menika ada dasar bener kemawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku Mandura. Yen pancen kowe ora nglilake pustaka Jamus Lima Sada, tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Kowe wani karo aku, kowe wani karo Mbarep. Kowe wani karo Jelamprung, luwih-luwih kowe wani karo Kresna kakangku. Nyuwun pangapunten, sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih teka kula dipun lepataken menika dos pundi kula nuwun sewu lho Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin sampun dados sarana memengsahan. Kula menika ingkang rayi. Kula ugi nggadahi pemanggih. Kula nggadahi hak matur ngersanipun Koko Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Koko Prabu Ndarawati menika nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya sarana kula ikhlas nek nggo tumbal. Kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas kowe ora nglilake pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku.
Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kalian panjenengan. Menika mboten wonten gandeng cenengipun wantun kalian Kadang Sepuh menapa mboten menika mboten wonten gandeng cenengipun. Menika pemanggih kok digathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kang Mas. Rasa cerewet. Wah, malah murang karo wong gerak. Pinter njara langit kowe ora menang karo Werkudara. Sedewa. Kresna kuwi kadangmu tuwa. Kresna ki sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene merga pambiyanten Kyai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Kyai Kresna ora mbok etung ki karepmu piye? Inggih, kula nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajeng tangan menipun menika boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Koko Prabu Ndarawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung, kula nyuwun ugi Pandhawa le gawe apik karo Ndarawati ya kudu diitung. Wah, jan kuwi pancen ngeyel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki Wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Iya. Inggih. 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 Ayo Wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani Wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Nyepet marang mripate Werkudara ilang-ilangan ndok siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih menawi telu mekaten inggih kepareng kula badhe munjuk atur. Yo matura. Kula nyuwun pamunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa kula tetep puguh wonten ing pemanggih kula. Puguh menapa tegese piye? Kula mboten badhe ngiklasaken pustaka Jamus ki mangsa dipun asta dening Koko Prabu Ndarawati. Wah, minggat. Minggat. Ora minggat tak gecek nang kene. Nyuwun pamit, Aman. Usum nyung ambreng kati karonaning kaswase dosang kondo astrat mojo long lalu mangulati surya mangrangsang Werkudara. Aku tak takon karo Si Adi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun Kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas sing dadi ratu ning Ngamarta kuwi sapa? Kowe. Kena ngapa panguwasaning ratu kalah karo Kadang Nata ya kuwi sing jeneng Werkudara. Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa gotang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek sak sae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe nggone linggal negara Ngamarta. Aku ngerti pambegane ragil. Monggo yen wis tentrem atine tumuli bali marang bumi Rotawu, wis ora sambo gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi? Yo tenan.
aja mung kandhek ning pangucap ning kababaro dadi pakarti. Yo, mengko tak golekane. Iya Dimas Koko Prabu, Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tegesipun kula mboten badhe kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karo kisahipun kadang kula Yai Sriwa. Namung semantena gandeng boten wonten ingkang gumana musik wonten salebet manahipun ing Raka Ndrawati kejawi namung damel tentrem negari ing Ndrawati tumuntun sak mangke kula suwun pustaka Jamus Klimasada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndrawati. Malah sak mangke menawi Ndrawati sampun ketingal padhang. Kula ngunduraken pusaka Jamus Klimasada bebarengan kan kadang kula pun Werkudara kula nyebadhe angulari wonten pundi kadang kula pun Nyai Sedewa ing tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi Koko Prabu menawi tira mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun kadang kula sedayanipun tumuli pustaka Jamus Klimasada kula aturi nampi sasamunipun ing Raka nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng Garing Ndrawati. Koko Prabu nggih sawetawis Koko Prabu lenggah wonten Garing Amarta rumiyin mangke menawi sampun padhang lelampahan Garing Ndrawati tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja suwe-suwe Kresna. Inggih ngestakaken dawuh. Werkudara pun Kakang nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Arjuna pun Kakang Nata Ndrawati sinambi amundi pustaka Jamus Klimasada ingkang musti nampi saking nata ing Amarta Prabu Darmakusuma sepi samun madyaning Datulaya samya goreh rongeh mring penggaling piyambak-piyambak krana mengkring sang nata ing Ndrawati kedadak geger njaba apa to kang dadi darunane ora numacan prokrake Gajah Medha saka Wandilan kejawi utusan saking Karang Kadempel nenggih Kelurahan Petruk Kantong Bolong Sumamala Kelurahan Bagong nyerpebeh pindha sata metarangan
mendhak alon tata trap silanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Werkudara nggih mengker Koko Prabu Ndarawati lah kok iki ora pangling sowaning Panakawan Petruk kelawan Bagong wah kere do ngopo iki sowan ana ing negara Ngamarta Petruk karo Bagong Timbalana wikatine apa duwe karep sedya dhewe apa pancen diutus karo bapakne Werkudara prayogakna ya Petruk Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulamanu wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka sinuwun Prabu Puntadewa iya Petruk ndak tampa pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Werkudara apa Bagong tak timbali kok meneng wae saja isih mumet sirahe wah tak jenggung bathuke Gong timbali sapa kowe sing nimbali sinuwun punta Bagong nan padha rarja sapraptamu Bagong nun amit-amit nderek langkung Kalimantabe tinebena iki ladune dumawahing tawang ngono lan tawang ana lintang ora iso omongane kok kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun dudu kuwi king ndak dangu lho lha pripun padha rarja sapraptamu wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan andel ora iki aku ngomong to mau mandek pom mau ki ngopo men tak engu arepan dian ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye sak penake dhewe lho wah Petruk padha slamet kamu wilujeng ndara bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa Bagong non padha rarja sapraptamu slamet wong edan ora basa karo Bendara aku tak kon mlus-mlus sira kok tok-tok wah aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe tresna kok nglarani ayo karepmu karepku padha kowe mau lho sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus tresna karo abdi ngono kok mak jelu mongko drijine kaya driji gendruwo cengelmu ayo arep gedhe tenane celeng ngono nang ngendas ya Tru
Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe kok. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk Padha Raharja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong Padha Raharja. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk Padha Raharja sak pratamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow. Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa sro tenan. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk Padha Raharja sak pratamu peng nang kuping. Ngerti omong aku sro dadak omongnya kowe. Nggih pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano nun inggih. Bagong Padha Raharja. Ngentemen dalam Baladewa. Jan iki. Serone ra jamak-jamak. Berarti mereke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Truk. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serone ra jamak wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilikke salu meneh. Apa? Apa Gong salume? Volume ya salume ora. Ora seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogane mulunggu. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Surem Dewangkara kengken ler manguswa kang layon Dinyoy langkang memanise wadananira layu kumel kudem rah nyomaratani Lumijanget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk. Sowane nang apa? Niku kula mboten iso ngampet sedhihe ati kula. Ayo. Lapke sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Ana apa Petruk? Mugi dados nang kawuningan. Ada mundur. Pun wonten sewulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandhang raga, mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Lha niki nunggu sesasi kali Gareng kali Bagong bapak. Ya, Gong. Heeh. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lho bingung.
Iya Petruk. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat nika kula ombeni diapet. Ya Gong. Heeh. Anggere wetenge lara tak ombeni paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem, gareng tilem Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu. 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng bapak ngendika ngenten iki. Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku sesuk-esuk dit mangkata. Bar ngoten niku terus bapak nggletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng suwang ning Pandhawa, gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satri ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggrenipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Piye? Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku lara-lara Yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku kerloro-loro. Petruk. Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya, Petruk. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya, Petruk. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso?
merga etungen Petro ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendaramu ragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara ragil lunga tindak? Iya Petro. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusik Gong, kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Nah iya. Aku lambene ora putih, teles e. Oh ya wis. Mau kathok tok aku. Heeh. Sebabe pripun? Petro, Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada mboten entuk diasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedene ora bakal bali maneh marang praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng kelawan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabing Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kalih kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadan para Pandhawa menika gandeng Sinuwun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndarawati menika malik tinggal. Merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhenmu ing Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Tumuli Sedewa ditundhung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Candak undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundhung keng rayi ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ming perkara sampean dasare ngeboti karo Sinuwun Prabu Ndarawati sampean mentala nundhung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu.
ujaring para sepuh, tresnanono adimu Kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu Kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Drasdewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Lah ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendana wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Drasdewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Neng ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya Gusti. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampeyan. Kula ora trima nek sampeyan terus mentala karo Drasdewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe, manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora kelakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora kelakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, Si aku ndek kata-katai. oh iya. Karo mikir karo Iki nang ndek kata-kata sik terus ki terus. Aku lagi pandeng-pandengan. oh iya. Yun. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat Kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa Dundang Bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok dadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu kok. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tange nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora, Truk. Nek arep mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme, Truk. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, kira lahir batin belane bapak, Truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Ning kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampeyan, ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng lho. Kene wis mulai panas lho iki sareng tantang-tantangan lho. Iya, iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Wah, sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung nek wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampeyan mergo puguh. Nggih sampeyan berani karo Ngroko Prabu Bisri Bathara Kresna. Anane sampeyan nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampeyan nepsu sampeyan ditetangi dening Narendra Mandura Prabu Baladewa. Mula perkara iki ora mung tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo Gong, iki gayeng iki Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo. Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja kok. Tak
Damekke piye to? Kenapa tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek Drasdewa, kula sing ora trima. Dandin maneh Petruk ki arep ngopo? Arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo. Ayo, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning endi papane wong neter Katigdayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho piye iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Oh. Weh. Oh, cangkem itu. Asale ngayal kowe ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke nek sampean ora gelem goleki Drasdewa, kula nyuwun mampun tetep wani karo sampean. Petruk ora mlayu tak deplok ndasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap ming siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Karo mangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya ming SD terus. Mula tetep tak nggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe ngecawa kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa murah sakokean gunem sing tanpa guna. Ayo, kae mati kae aja. Ayo. Ayo, kowe ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek-cek yo. Limbukan rong karuan gayenge. Oh iso ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sermu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa nek ora iso goleki Drasdewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel. Rawe rantas malam-malam bakal tak putung. Wani karo Baladewa sing tak wedeni awamu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Baladewa pesantren Sondara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Ning endi? Pamane netar kate ayo. Jemetu Jawa tandinge kerjaan. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabu le mlayu nabrak cagak. Senenge aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajen prisa critane ngonten tenan kok. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Diantran. Kodha kaya ngono ya Nayaka Praja Negara Ngamarta.
dudu Ngamarta ning Mandura. Heeh, anu nggih. Mangkelake kan. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Nele ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo, Bagong? Ulayen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana, Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok 0 mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng. Do cilaka iki. Konangan iki. Tak tambahi 0 dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono, ora ngapusi to. Mboten. Nek kula wonten maring dawuh. Undutna Prabiyadana istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Weh, sapa ngerti aneng tuyul. Soale sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos iki. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Bagong. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak ya gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang pareng nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahi pangestu nggih, Den. Iya iya. Syukur bagi Waka Prabulan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih, nyuwun pamit, Ndara. Iya iya sing ati-ati pono kawan.
Arjuna nuwun maring adhawu. Ndak suwun Si Adi supaya isa mranata kana negara Ngamarta aja nganti padha kasempyok ing aradan ingkang padha nglakoni bandayuda nuning ngestaken dawuh. Yai Nakula wonten timbalaning adhawu. Kinarya lega penggalih Kyai Semar, ayo Yayi ndhisiki sowan marang Karang Kadempel. Wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna ngestaken dawuh. Kula nuwun ngestaken dawuh monggo Prabu derekaken. Babar pisan budal kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nuwun ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Nakula. Purna gatine maranggilan. Sanata kundur ngedaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi manggung tetanggung Jaka Paloro ingin samya ngambil patraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Marikoten prayitna sumuriris
semurire seka balik Kandayani Trisanya purnama sasi kilar kilaran ing tengah latar